Belok barang sing apa belok? Oh kandas. Kopi seger tenan iki. Mak seruput ngene ya. Maneh. Iki angine semliwir. Ngopi-ngopi yang ngerokok-ngerokok kono. Ngalor ngidul tepung gelang mung legeen aku antian. Saibe. Saibe. Saimbrat bunga rasaku. Aku ya ngerti lah awakmu ki busui tapi kok yo ngalah Gusti Allah. Ngobeng Lunga
Ya ngono, rada enek gunane, senggak-senggak. Ora nggur ngopang ngopi. Lah, gawenanmu kok lading Mas ngeri. Sampe jane MC apa perampok toh? Kok nggawa pisau barang nyambi. Lek nggon aku jenenge lading. Padha. Padha. Padha ngene kula ya lading. Soalnya saya bicara lading di daerah Grobogan tempat suamiku alias Prodadi. Enggak ada yang tahu. Enggak ada yang tahu lading. Agak tahu lading, katanya pisau ya ilah. Di daerah Empok ada namanya piti enggak? Piti? Piti. Tak ada. Piti apa piti? Oh alah. Terus tahu nggak kalau di sana ada yang namanya kalo? Kalau ada, kita sama kalau ya. Tapi pisaunya ngeri juga kita. Omnya kalo ada nggak? Abir. Aduh, gak kono kalo. Oh, abir. Rinjeng, tahu rinjeng nggak? Rinjeng, ada nggak? Nggak ada. Nah, rinjeng itu temannya kalau tadi tuh. Kalau kijeng ada. Kijeng miring. Yes. Lajak. Ada acara foto Jakarta. Kelinci ucul, ucul matang Bapak Ibu sedaya. Ingkang rahati kasihatan dikasih. Neng kandange dhewe. Mas, kemarin tuh minggu lalu saya ada acara di Taman Ismail Marzuki. Terus konsumsinya itu dari Bu Endang yang punya berkat nada ini. Sego berkatnya enak banget, jos gandos. Dipromosikan dong, gimana sih? Aku rong kenal karo basa wedok. Iya dah. Ya, ini Bu Endang punya bisnis namanya Sego Berkat Wonogiri. Endul lah. Ada sego berkat, ada krecek, ada oseng-oseng, ada walang, enek sambel walang sangit, enek jangan lombok, enek apa nah ya?
Apa nih? Entung. Aku seneng entung. Iku tilor dikidul tilor. Walang ya enak disuambel karo kemangi ya Mas. Sambel bawang dikeki walang kaya terus dikeki kemangi diulek-ulek. Lah enak. Apa meneh sing ngulek lek Nardi. Wah, mosok pecah lempere. Lah jabu. Judul sampun sarangan Mbak Cindy nyun pangapunten kasihke. Siap. Awit ampunan njerake wanci asar pramila. Pasah. Bude saged. Sekedhik mawon. Kapure monggo sedaya mawon ngaturaken sedaya enjang saged pindhangetaken. Berkat nada monggo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitir anggonku balik ora krasa. Esok awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang min celok ning ambang kekancangan tak rindik saka katemen sarami ngotreh dheweke ngalih bencokan kait tak sawang mbok aja ngiti kodang kuning agawe pikirku komeng asleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen kula dadi jodhone ora bakal atiku dadi wong liyan yen si podang atutut ati keprangan ora mendung hati kesang saya tetrem tak seranani sone pikat uluting mendol
Permanukane sampun ya.
kang hamulat sekar kepengen sepma tune banjir berangangan swara arom iya ya manten lagyo karon deniro mameh prono marang kusu moyu sadalutan bisa nendra renggang kula kinebyur ulut sayekti nyidam sarine tresno gonge Mas kale lan ini apa kono apa masih ramasekan malade
Rasane
Rawana sanyata sajuru-juru ngayahi karya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sampun para sesepuh sesepuh ingkang kagem mastuti dumateng pepoyan ing kautaman para pangemban pangpate perjeng kepantes tilurat sinudarsana. Ugi kunjuk dumateng sampun sedaya para lenggah kakung saha putri ingkang kula hormati. Sumangga sarengan tetunggal lan memuji wonten ngasanipun Gusti, mugi rahayu sagung dumadi, rahayu ingkang sami kempal makarti, rahayu ingkang hamengku gati. Salam sejahtera semoga tercurah untuk kita semua. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur monggo tansah katuraken wonten ngasanipun Gusti kamurping gesang ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Sehingga ing hari kanggen mangke kita sedaya saged makempal derek mangayu bagya keluarga besar Bapak Kasmata Ibu Yayu Yuliastuti. Ing hari kanggen mangke keluarga besar Bapak Kasmata sampun kelampahan ngawontenaken adicara miwaha putra Berado Siwi Aklanur Ismi. Ingkang sampun kelampahan dahap kanan Aldi Alpian putra tanaya saking Bapak Deni Ibu Widi Sulastri. Alhamdulillahirrahmanirrahim, ijab kabul sampun kelampahan kalis ing rubeda manggih yuwana neskala mboten wonten alangan setunggal punapa. Jinurung donga pangestu saking sedaya perlenggah kakung saha putri. Mugi-mugi temanten saripé tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi rahmah. Lan iki kunjuk kagem keluarga Bapak Kasmata Ibu Yuliastuti utawi Ibu Yayu lan ugi keluarga besar Bapak Deni Ibu Widi. Mugi-mugi tansah pinayungan rahayu basuki wonten ngasanipun Gusti. Ginanjar yuswa ingkang panjang rejeki ingkang berkah awet anggenipun momong sedaya putra wayah. Kawula nuwun nyuwun amit pasang kalimat tabi mugi linepatno ing sapu denda demawang tawang tuwang. Dalem sarencang saking berkat nada campur sari ingkang dipun pangarsani dening Raka Mas Sunardi. Makar sarengan keluarga besar Sarwa Laras Audio ugi seneng kuyung para kadang-kadang saking cerah foto. Derek sowan nuwun pamundhut keluarga besar Bapak Kasmata menapa dene besan. Kene ngaturang panglipur arepi lelagon gegedingan campur sari sawetawis wekdal ngantos mangke dumugi paripurnaning adicara. Ananging saderengipun kala ngajak kelampah mbok bilih mangke kathah kekirangan, kathah kalepatan ingkang boten damel meranani penggalih. Mriki dalem pinangka wakil saking berkat nada nyuwun agenging samudra pangaksami. Seneng kuyung cacah wonten sekawan widawati kesampun sowan kepareng kawula tepaken setunggal mbaka setunggal
Ing sepindah asli saking tlatah Semen Gunung Kidul kepareng jumeneng wonten Mbak Rini Samanta. Angka kali asli ugi saking tlatah Kabupaten Wonogiri, Kecamatan Giriwaya kepareng jumeneng wonten D Reza Novitasari. Angka 3 asli saking tlatah Semen Gunung Kidul dusune Pijenan putrane Juragan Kijing kepareng jumeneng wonten D Laras Octavia. Pedhetipun saking para kadang-kadang berkat nada bintang tamu khusus ingkang karawaken saking keluarga besar Bapak Kaswoto matur suwun kepareng jumeneng wonten Mbak Cindy Purbawati. Paraga wonten Mas Bedut, wonten Om Esi, wonten Mas Joni, wonten Mas Yori, ugi wonten ingkang tebih kita impor dari tlatah Ujung Kulon nggih sing wasani Taman Wisata Ujung Kulon. Nggih menika Mas Ardan ugi wonten Mas Trokdes nggih wonten Mas Bagus Trokdes. Mbak Laras Sari, Mbak Cindy dan juga tentunya babone Tanah Jawa wonten Mbak Rini. Pambuka saking berkat nada Sarwo Laras Audio dan juga tentunya Cerah Foto.
suwun all artis saking Berkat Nada Campur Sari.